Kawan ini kenal apa? Kenal juga. Ano? Military ayah. Ya, ano iki? Ketemu lewu, military ayo. Ya ayo lu. Ayo. Dukunan di dapi. Nang kono pertigaan kono. Pertigaan, oh pertigaan kono. Ah? Ya wis ayo lu. Tak budal Kan budal lah. Ya wis, dandani kene yo. Kene. Ojo. Saya tak tunggu ya. Yo. Suwe-suwe lo yo. Pak. 2,000 years later. Apa ini? Anggur merah. Ini saya tak boleh foto lo. Kanan nih yo. Ya saya langsung aja. Diuter ya. Diuter ngene. Tekan di sini. Gampang wis. Kat nih. Tak uter ya. Ya wis. Penak iki ketokane rek. Kamu tuh metu ngene. Kurang iki. Kurang wis. Yo. Sampai ger iki ae dan. Ya apa sih? Kok oke. Langsung aja ya. Aku sih ya. Yo, ngomong enak ya. Oke. Ya, kok ngene rasanya? Enak ya. Ya ngene, yang mana ini? Gini malah Malah. Ya ayo lu, udah lah. Ayo. Udah. Bruh. Kuat. Ya enggak mau. Ayo, sorry. Ayo. Nanti kita nenek buat. Barang wis. Sawah ada. Sawah. Barang kok ada. Kono wis. Aduh. Ana preman iki opo iki? Tenang ae. Temen. Tenang ae wis. Wis bala. Wis gak usah wedi. Iki lho. Piro iku? Ya wis gak apa-apa. Lho, toren bapakku kok. Bapakku kok. Nek apa ya? Mana anakku ya? Pundi? Mau cek nang kene lho. Gak ero apa? Kon gak ngaku tak wantemi kon malah. Ya nek ceprane kan Di duwe papan di duwe. Iki lho, Pak. Tulun iki. Apa tak wantemi iki. Ya, Pak. Iki, Pak.